Dekek sandal ting besar kaya. Mari meden-medeni sikil kaya ngene iki. Kadang karawitan jindilaras. Pimpinan Mas Kristanto sarjana sosial kalebet putra mantu saking Bapak Wakidi. Ingkang sampun kepareng sowan dadi nyambut gawe nggone marotuane bose dhewe. Kuwi mestine ya pomo jeneng ana etung iki ya ana etunge to. Ning sing rombongan lho nek aku ra dudu. Aku ra pelatih. Sowan rinengga Catur Widowati lenggah ing kepiring kiwa piyambak menika pesinden ing sampun kaloka wingking saking lalat dan Ponorogo putune Warok Siman. Oh enten Pak De Siman to niki. Ngapunten Dyong Warok Ponorogo. Nyi Fahmi. Fahmi. Sindiani pun Bapak Anom Suroto. Welok nek begini gimana? Tetep nek aku ini ora kuat ragate. Pangan bendina atau canda ondro. Ewa semanten selajengi pun Nyi Diana. Ugi saking Kitogoro Jawi Wetan. Saking lalat dan Malang Kota Apel. Penggah ingkang ngongko kalih. Lah ingkang lenggah selajengipun menika saking kutha sak celakipun Gunung Kemukus Sumber Lawang Nyi Retno. Ewa seman aku dek ngglondur-ngglondur pedi aku. Ewa semanten selajengipun menika estipun tasih alit calon anak kula mantu anak mbarep. Ning sajake niki cae-cae ora seneng karo anak kula malah ngirik karo pake. Lah sir kuwi arep-arep ngarep warisan. Ning ndek wingi jago lurah malah gagal piye kae? Malah ra entuk apa-apa. Nyi apusi piye? Cah nom-nom kaya mudeng-mudeng ae. Saking laladan gundang leresipun Wonotolo. Kawiwitan saking Mbak Fahmi nyuwun gunganipun sinom nyamat. Aku nek karo Mbak Fahmi rawani ya. Nanu nanu. Pripun kok mboten mantun? Aku rak damen. Kula mboten galak lho. Lho. Perkawis bagian nggih mboten galak menika kula pitados. Ning masalah nggih menika antaraipun carane kedudukan iki gitu. Basane Jawa lho. Tumrapipun kelinggian menika. Tommy. Lemu ngajari piye to, Dek? Lah iya, kaya ngono jeneng mahasiswa. Niku manut-manut sing ngendang. Ya maksudnya nggon kalungguhan tumraping budaya seni kuwi dhuwur kono ngono. Kula nggih mbayangne sak monten kok kelinggian iki lho. Tommy. Darah ya aku wong bodho. Mangga nak. Thank you.
kanggo jegok. Ya perlu niki menawi ngersake daklek-daklek ya kena nek yahe niki kono lho. Kono enek. Ngerti gak ya? Kompak ter menawi pikanto pesinden penjenengan Mbak Pahmi. Biasane lak nggih kompak. Wong cindhi laras e anggere nggawa pesinden iki ya banter-bantere bojoku. Angger krungu suarane Pahmi aku kudu modar ya aku. Ang bojoku ki anggere karo cindhi laras latihan mung sakit ngatu di sini di dalam hatiku. Ora judeg kae. Lah mbok nggih diajari sinom ngaten. Renjo. Napa nggih? Wong aku ndek malam Jumat karo sedekah Rasul, sunah Rasul tak ajari sinom malah blanyangan teko ndi-ndi kok. Diajari napa mau? Diajari sinom ngono kuwi iki karo jenenge sunah Rasul malam Jumat. Oh, ngaten. Malah lanjutan ngajar ini beda cengkok ya. Mana? Kepati doi lo kok ngampir nih? Gi nek gon senggaan mumpar mampir ini gak sing latih lah Mbah Pardi gae. Oh ngata. Enterane ngono ngerti karo Pahmi kok ngumpar ngampir ki teko kono arti kaya opo? Nggih, wonten apa Mbah teng mriku Mbah? Malah gur mesem adep mriku. Wong wis piyayi sepuh ya ngamukan kok. Lha lek sepuh ngoten niku gampil lho. Gambel diapusi. Karo dibubur ke ngene wis. Pinasu. Jajasan kalung dasi kuwe gagasan lagi saiki siang
panjenengan? Gak iki. Lah pripun? Kok senggake? Ora perkara nggon ajar-ajaran bare sing ngaturke sinom nyamati pahmi sindene sing telu ndelongop. Ndelongop nek setane apik, ndelongop setane pomo ngadeg kok. Apa-apa, iki wis tuwa, dadi wong tuwa kudu dihormati, ben sak uni-unine. Wong tuwa kari sepira? Ngoten lho, Mbak. Kok ngono to, Dik, opone? Nggih, Mbak. Oh, alah. Garing lele ndongak-ndongakne, Dik, kaya. Umpama jeneng kabeh pati urip ki pancen kagungane sing kuwasa, umpama aku sak yo ora apa-apa ning umpama aku sik sinden sragen tampil sik dhewe kowe. Hamma ngalipun kok nggih napa remen ngeten lho. Oh. Oh Pak Bayan. Umpami sinden sekawan iki sing diremeni iki ambak ngeten sinten Pak Bayan? Ya ampun geleman to Pak. Oh. Wah. Iki Pak Pak Bayan iki ya ngamukan iki. Aja gumun ing wayah saiki iki program Dek Ben ning Karanganyar tentram kon Karanganyar dadya patuladan kutha sakiwa tengene sinten bupatinipun Yuli Yatmono Kang Asmi Ganjar Pranowo minangka Angasto Gubernur Presiden Joko Widodo lho wong Karanganyar niku Pak wong seragen padha rame lik lho maksudnya niku kula gak ngerti ngono lho. Dadi piyayi telu niki piyayi saka Karanganyar kabeh. Presiden awake dhewe Joko Widodo niku ya piyayi saking Karanganyar. Lairane Gundangrejo mriko. Terus e gubernur awake dhewe niki Ganjar Pranowo niku nggih piyayi saka Karanganyar. Saking Laladan Tawangmangu. MC-ne cah Korea Selatan jenenge Michael Simon. Neng gandeng Pak kula niku wong Korea. Mbok kula mung wong jurang jero Karang Malang Sragen riku. Mbok kula nek kan muni bangsa jeneng-jeneng luar lah angel, mulut terus jeneng ke Simin. Tetiganya putra Karanganyar yakti Mugonja yang bak mono mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindha retna kang kat
Katon malelo pewelingmu yo tansah eling najan adoh rasaku tansah sumandeng ayana Diana. Kuning gendeng jroning nyatiku asiku angrenggane dadi usatane aku kang nandang tresno lila nono jagat mreng sliramu tansah mimpin tuno sliramu kang dadi manik ing kalabku pindha retno kang katon malela pamelingmu mugia tansah eling jan ado rasa kutan sasum mandeng Lila nono jak
gapreng seliramu tansah gendeng rentang tap yamin kuno saranane yen wong luhung petalopo kurang guling mbok kono dodoki ta elinga lajat miko yen wacana kudu manis ang breseng semeng sasama betaneng kabawa sami nocap yantusak karso nocap yantusak karso tanar koso kang kinarti lasem to dan sembah nireng ulun kapur burisang merbeng rat sana nikang nikanan sing dasa
jumbo kang kinayo. Mangun brayuan kang sanyoto sesinihan temanten kang kong miang putri mukir lepdo eng karyo oh.
pancen nyoto tanpa petung iku bakal kecele ngibarat ke wong lumaku pasti bakal kesasar amilio sopo kang tresno satuhu mureh langgeng ing bebrayan pam gending sawetara pamudeni yang diwai sasat no rapido lenang rambut panjang sing putri jelon no beki teklek kayune tresno aku tresno
ati ning kang sinong ati tansah dinceng dincengan ung ung pancen naminipun budaya seni menika kagunganipun piyambak. Menawi kula panjenengan menika menggalih kesenianipun kula panjenengan menika pancen ingkang leres-leres ndamel ternyuing ati, ternyuing penggalih menika pancen setunggalipun budaya kesenian Jawi Klenengan. Tayub-tayub, yo termasuk tayub bareng, aku tak omong sik dulu. Ante aku dek, anggarannya MC ngomong, yo gue dek melu-melu ya. Kaya, yo gue pinter-pinter kayak gitu. Mongko endahing budaya seni, kekompakan budaya seni menika panjenengan pirsa kathahipun racikan gamelan ingkang semanten kathahing menawi mengke katabuh sesarengan terus wimbuh kalian swantenipun waranggono menika akan mewujudkan suatu keindahan. Betul? Ayo. Seorang filosofi budaya dan seni. Ampun mirengi lho Pak Guru. Yang lahir di kota Den Haag Belanda itu termasuk Den Haag niku nglondo mriko lho. Winer aku po ngerti. Termasuk kanca saya namanya Profesor Dr. Fighter van den Vogt. Telah mengatakan seni itu adalah merupakan suatu ilham yang lahir dalam perwujudan yang indah. Barang siapa tertanam akan jiwa seni, itu akan menghaluskan perasaan seseorang. Lah mau tek nesu. Eh? Lah mau tek nesu. Sing nesu sapa? Lah mau dilokke mburi kok nesu. Aku mau ngandake. MC iki, lah MC apa ora entuk ngomong. Iya, ning apa-apa ki ora entuk nesu, wis tuwa ki ora entuk nesu bahaya. Lah iya, aku iki gak nesu. Bagian MC ki tukang ngomong lah nek kira-kira kowe seneng MC rae iso ngomong ya golek MC bisu kono ngono. Ora njaluk caping guneng. Nek njaluk ali-ali piye njaluk ali-ali? Maksudnya njaluk caping gunung jenglengke iki lho. Njaluk langgam ali-ali. Wing kuwi. Nek MC bisu ngono.
Pancen wong ya jenenge kula pitados seni karawitan Jawi ing mapan wonten ing Sragen menika kelompok budaya seni karawitan sesragen nek diitung-itung ngeten wonten 308 kelompok. Lah kagolong cindilaras menika menawi dipun nilai menika nominasi masuk nominasi 5 besar ning nek MC ne aku. Ya. Aku pinter-pinter iki po masane po ngerti. Wong mantu nganggo gedang ya lho. Iya ta? Iya ta? Saurono. Roh pangane te mung ndok ning ya entuk mi ya mung kuwi kok. Kae iki gedang kuwi wong mantu ki ora kena dipisah-pisahke saka kabudayan Jawa khususnya wong mantu. Lah berarti sampean ngerti artine kenapa gedang kuwi dijejer loro ning kono? Ya kaya ngimbake temanten ki jumlahe loro ra nek nganten siji nil-nil. Ora, wong kuwi nggo patut-patutan, tok. Gedang sing enak dhewe gedang apa? Gedang goreng. Ya. Lah petek pasrah kaya ngono iki. Lho, maksudnya pancen jenenge enakne dhewe niku gedang goreng. Harko gedang rojo, gedang ambon, gedang kelutuk. Nek ora nun gedang gandul. Maksudnya gedang gandul ini kenapa? Oh ini kuwis ra iso pak. Pak Wakidi akon karo anake golek MC pekok. Yeh, nganti rasa ambekan aku. Iya. Lek maksudku yus, arkan tak liwiti tak walik songor, rasa dada diobok ini mis ngerti. Ya maksudnya ini gini diwalik songor, ya nganggu obol lah. Orang mong somat, ya laras, linaras gati ning kondo. Kuduku medep katyo kedeping kenyo kang tinarik romor nan panjerang siti tidem kang pranaweng treloko taman romin dahang alelo pinar baweng sore yang ratri katyo gitaning brahmono kang kapadan sih dubiwis dumugi tengahing dalu dereng konten sinampeting kang tinarik tokolo kolo petoro tondo kemijil saking bantolar semer babari jagat mangkono to sinar tanpa kadang karawitan jangkep saking cindilaras katya wasnya ngancik mongso kasongo. Was ngalelo awantah sang Badranaya angracota cima Tolo wenang ukut ponco driyo sayekti Bathara Utama tentang tahan sikil kuyo
pamong engkang poro suci dulae dopean doro adulae wis do rampung urung iki dopean karet gorengan kopi ngedep meja gak ono jajane dulur wah pompake mula amit-amit sinden saiki dung payu rabi ngesir MC ini apa renek uang? Apa yang renek uang aja? Milih ya kayak ngono iku mono rak sinden sing nomer loro sakit ngati lho nggih lho disangkani king mriki kok ya ketek lorek munggah pager duwite entek di pangan kader Sem mudah
maning nggih. Sak demen ngapusi elo silakane rek ketemu mburi biyen mulo rek aku wis tau kenal rek wedok sing rupane ayu kira-kira jam setengah wolu tak dodok lawange aku dicukuki asu asu tak balang kain-kain aku mlayu sipat kopeng sing duwe omah tangi turu kencing aku kuyuan sinden kaya kucing gereng cekap semanten ngatur kawula bilih lepat nyuwun banget somo sing ngersake caping gunung wau sinten wau.